sing nembang sapa Pak? Bapak Semar sing kepareng nemtokake. Wah. Ah coba. Sapa kuwi? Ah Tatin. Nah. Ben supaya bawa aja lamis. Heeh. Ayo, gak mengkurep. Anu ngadeg. Semane semandalo diwa, diwa. Wis sabar. Sabar. Bapak sing ngomong din, bapak tadi omongane iki sok kleru, kowe perlu banyak memaafkan. Arepune ngadeg ya dadi mengkurep. Wis kulino, bapak. Arepune adus ya dadi madang wis. Kuwolak-walik. Arep turu dadi adus, ngono kuwi ya. Kuwolak-walik ya. Dadi nek mengkurep napa? Hah, iki mau mek, enggak maksudmu ngapa mau kowe muni mengkurep. Kuwi lho, ngadeg. Ah, meng kleru ucap. Sekarang wis tua kok Semar ki. Piro Pak umurmu Pak? Wah, kok banget. Nganti kentekan roti ulang tahun. Rasane kok kaya nganti kentekan roti ulang tahun. Ah nganti piro pirang atus abad? Rasa cerewet ya. Gek ditembangke kuwi. Sinden kok nggawa buku kaya bang plecit. Ya ora apa-apa, ora apal ngembangane salah lho. Aja lames ki ora apal. Cak klera-kleru. Ah, ojo lames kok ora apal. Bawane lho, Pak. Coba kaya ngopo? Sesuk meneh iki do disinau, do diupal, di apa udi. Sing jeneng cakepan, sing jeneng tembang iki dienggo golek sandang pangan. Ngono? Kudu apal. Iki sing meresani piyai akeh. Nah nganti ditonton piyai pirang-pirang kok lho. Tatin iki aja lames gawa catetan. Dah. Piye? Napa-napa? Ayo wis nek kowe ora apa-apa. Lah engko mbangane salah. Mas, sing penting ku. Aku ora kon salah karo ora ning sing baku do diapalke. Nggih, siap. Aja lames. Saniki. Yo. Yen kowe dilungokke arepa ming sak tembang utawa bawa ning pitutur wong ki aja sok lamis. Nggih, Pak. Kangge. Plotot ndasmu. Aluwung prasaja apa anane aja sok ngucap ngene ngucap ngono ning ora ana nyatane. Ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Gegeden piak kurang cagak ngono kae. Nggih Pak, nggih. Arep mangan lopes rantek-entek mangan ose ngempul kae. Kae lopes. Kudu lopes kok. Oh, padhake tendiang sisan ora. Gampang kena.
iso. Nah, kacang ya. Didokke. Nah, lah napa? Arai seret neng gulu. Anone kacang ya. Ayo dombeni dhisik. Nek arep nembang ki kacange dilek terus dombeni men ora klerek-klerek ning gulu. Apa kacange uncalno penonton kidul kae men dipangan. Ning kura doyan kacang. Heeh. Tumraping asrawungan. Sesrawungan. Kosek-kosek opo-opo-opo. Kuwi apa cakepane kok ming? Oh ya, oh ya. Mbok ya aja. Lah, sing cetha artikulasi. Oke. Artikulasine sing cetha. Mbok ya aja. Ora ya, ya. Mbok aja. Ah, suaramu saka kene ming. Oh ya, oh ya. Kaya bengket. Ya jibetu. Ya. Mbak ya ayo. Mbak kenapa? Ah ya sing cetok. A I U E O. Mbak ya aja. Mbak takono si Lopez karek saka kene ming. Eh ya ya. Bae ya. Bae ya. Mbak aja sa. Mbok ya aja apa mbok aja? Mbok aja nang kene. Oh, mbok aja kok semua mbok ya aja dengan lu melajat. Lah kan piye nek ngono ki? Bener kene, ora bener. Aku kulino bener ke ora bener. Terus piye? Pangrasake koyo wis bener ning tetep luput. Duh, ngono. Teman lame akhirnya tak bener ke kono malah muni duk apa toh mak duk urus gampang ayo saja kulina ya. Senang lamis. Patong ojo seneng donat. Dian cuman, kono rasa melu goro-goro kono. Mlebu kono. Sontek. Pada. Lapor ke Pak Dok. Disuwun saka apa jenenge alumni AAU 69 Bogowonto iki panjen sing alus-alusan gitu lho. Heeh. Bukane piye, Pak? Aja lamis. Tulule lulule lutung tung Reng kowe iki nek arep wong tuwa ora ngono kuwi ben. Oh, mangkelake ora. Kuwi lah bali meneh. Yuk. Turung dong. Turung. Tak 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 tak.
ya. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ya, wah. Ayo sing gawa kepekan kaya truk. Ayo ora apa-apa yang CSD. Ayo. CSD yang hari pelajaran ning gawa kepekan. Ngapa? Semongane ae-ae get-geti ora. Sampeyan, Pak. Aku ngopo? Sing ngarani iki mumpung sindene dikompliti. Sing guruk sapa? Orisa wis. Elisa wis. Tantin wis. Kari loro sing urung. Sing loro ayo diajar bareng-bareng.
Pancen setanan kok. Kok nembang maksudnya, heeh, heeh. Si Iu si. Sopo, Pak? Iu. Ika, Iu. Oh, Ika. Ika. Su. Suhesti. Heeh. Ayo jumeneng. Wah, pas manukku muni. Pak isih muni, Pak? Isih. Piye unine? Iyo. Anu kok unine yung ya apa? Ayo, halo. Piye ki mau ngomong apa kok tadi? Piye, arep nembang apa kowe? Napa? Langga malih mawon nggih. Koske ana tanda-tanda kehidupan. Ana sing apa jenenge? Oh ya, siap. Dari Pak Nano untuk semua keluarga besar Purnawirawan Barit Jingga. Semoga selalu kompak dan patuhi protokol kesehatan. Minta lagu Gubuk Asmoro. Wah, pas. Apa? Gubuk Asmoro. Wah. Yuk. Wah, bareng Gubuk Asmoro kok le. Wah. Semangate. Wah, dasare sik nembang Ika, Pak Nano nyuwun Gubuk Asmoro. Asmoro kok Asmoro. Pas. Asmoro. Yuk. Ayo Ik. Niko. Ayo. Nggih. Ayo do nang gubuk. Nyingkar. Ayo kaya kendel lho. Piyane iki daleme aduh. Angger muni saka kene jam 11 luwih. Plus nunggang mobil 12 tekan pojok kidul wetan Yojo ngono, Pak. Waton donga turut dalan. Aja ngantuk le nyopir Ika. Ngati-ati dalane kuwi sepi. Golek barengan. Wah iya. Kanca wiyaga sing lanang sing omahe ngendi? Gunung Kidul kuwi bareng ana men ana kancane kaya wasita. Karo nggawa tembak tok iseni banyu Lombok. Ngene apa, Pak? Aku nek wasita arep ngopo to ngopo? Kari dicrot mripat. Wasita ki wong apik kok ya. Alim niku. Alim e padahal. Wah, malah justru wong sing kaya ngono kuwi sing nyemplung. Nggih napa? Kandhani. Gosoko Ibu Astuti Subandi Parto Ketua COVID-19 Bogowonto. Iki uga nyawer 6 yuta nyawer. Waduh. Elok tenan iki. Wah, lumayan iki. Malam ini hujan gerimis tapi penuh berkah. Daripada terang cuma enggak ada yang nyawer, urung hujan. Garing ini. Kowe, truk. Wanten lho, wong tuwa kok ngethaki ora. Yo. Lingsem yen ke mo tan. Neno. Wuri.
pokoknya anggere didongake bareng-bareng wis beres. Anggere didongake bareng-bareng. Iki kok ana swara sing mlebu. Ayo ora apa-apa karang mbok menawa kelalen kok ya. Iki yo mau dibel saka TVRI Jakarta. Ngersake wayang Sliman ngene iki ning 2 season. 2 jam pertama engko bacuti 2 jam sing kedua. Dadi siarane ping pindho. Sakwi. Mbok pengen 6. Apa jare? Ora bakal endo saka kenyataan. Ayo wani ya. Wani to ora wani ya ya. Awur parkurasi Kendel kok. Rene Randon Godhe tewani. Kali ini gak KTP. Ayo. Ani lek wong loro ora nggo apa-apa wani kok. Ayo. Tresno tulus nadyan nengku bukas moro. Ya, weh, Petruk rada ndungklok. Ya, ya, ya. Areng ngopo to, Pak? Weh, iki nek ora disawang wis ora. Tak neng mburi. Aku yo tak pindah mburi iki ngopo to ya? Semar wis ora kok 5, ha? Sebentar. Aja kuwatir. Oh, sing siji paling. HP-mu iki piro to, Pak? 6. Kok oke? Ah, wong cukup. Ora kaya kowe miskin-miskin. So. Ngane ta. Endi? Apa sa? Mas Gun, urung tekan kok lagi mengetik iki lho. Urung dikirim ya lagi mengetik. Ya tak entenane. Lho kok ora iso ngetik? Dihapus. Wah. Yo, karo diunekke gubuk asmara. Yo, mangga. Yen liwat aku kelingan. Mangga, yo. Oh,
matur sembah nuwun. Mengamuting cerebung, culi granat sekundur. Kena sirahmu, tuar! Granati mejen sing pecah sirahmu. Iki karo wong tua omongane tanpa nganggo tata krama, tanpa nganggo unggah-ungguh. Ha wis senengane iki omong waton nyelekep. Gara-gara apik-apik tok lebone ya dadi ora rusak ra karo karuan tembang ya ora apal, apa-apa ya ora apal ngarep menangi dhewe. Eh, sing jeneng wong tua iki kedurungan ino lali salah apes lan mati lan ngeli. Ndelu ra. Mesti bablas to. Omongane iki mesti ora pas ngono. Iki Bagong jane nendi? Eh kok sik. Ha Prastiwi kon ngapa kok mingkon lungguh ra? Eh iya. Wingi ana sing gelok penonton streaming do protes. Kurang gayeng karena kurang Prastiwi tidak disuruh berdiri. Eh yo dideke terus ditendang bareng-bareng. Wih, ngono. Yo Pras nembang apa yu? Yo nggo penutup. Penutup ki nek ra tuwa ndak limir ra kraket. Ayo. Ya. Oh, sik eneng nau apa jeneng iki? WA sik yo. Nggih, donga. Nyuwun. Waduh nggih matur sembah nuwun. Dari Bapak Soeharto, semoga Bagawanta selalu guyub rukun. Minta lagu Perahu Layar Ibu Prastiwi. Pas, wah. Edan, 2 juta yuk masuk. Wih, 100. Masuk kone sopo? Masuk kone admin no, rekeningnya konco-konco. Untuk harto gowo. Ora sopo sing kan gowo. Terus galak-galak, kudak kumat. Aja galak-galak ya. Tak, cecek. Omongane kok. Aja nangis ya aku. Aku kok gembeng kowe. Agene minta tinggal loro rong dinae nangis kowe. Lho, lah nasibku piye engko? Hah? Nek tak tinggal loro. Apa? Nasibku pasrahno karo alam. Karo alam pas. Ya. Iki nuwun Perahu Layar sing nyekar Bu Prastiwi. Ya, mau wingi wis Perahu Layar Slindru-slindru. Iki piye Perahu Layar pilok barang apa piye? Tantang si San, yo, pre-pilok biasa wae terus. Yo, eh Perahu Layar pak, weh aku apa nek Perahu Layar, yo. Hey, yo. Aku
biasa. Pancen ya we, bocah-bocane sinden iki apik kabeh, suarane ya becik kabeh, nggih.